sing kerasa kono. So, sinarengan kadang-kadang Mbah Demang Production. Sing rawuh Bapak. Katelaken wijing rawuh Bapak Ibu anje. Badhe langsung nyanyi apa mboten? Oh mboten. Suwan, suwan kae. Ngresake kowe. Sopo sing dawuh sapa Mas? Kuwi lho. Iki jane gur wani-wani angas sak jane sik. Ora dicetek mlayu kuwi. Rene Dian nyucuke. Ayo, ora entuk mlayu. Ora. Kowe gelem ngombe ra? Ora, kandunganku lemah, Mas. Wes. Ayo. Zaman aku rung meteng kae wani, Mas. Oh, zaman rung meteng wani saiki wani ngayahi apa ora? Wani ra? Kowe kuwi yo. Gah, kowe kok mlayu neh tekan kono. Hei, Mas. Eh, nek tak barani ku rasa wedi padha lanange padha padha lanange dene iki wis drop sik kok la iya lho krawung ya guru udur-uduran ta angger mundur tiawe nek maju wis begagah begagahi mlayu apa mlumah ye yo masukin masukin ya masukin deh yang apa cawetan eh kok cawetan apa cakepan catetan cakepan satria Mas, sister.
kok wani pora? Wani, wani nyocok keok. Wani no? Aja banter-banter mlotro. Alah alah iki apa? Iki tak bendratok ya, Mas. Kok geret ngono lak ya glundung. Piye piye? Wis jam. Dang didangdutke lagune anyar-anyar. Oh, Joko Tingkir. Joko Kentir, lagune Joko Kentir. Jari anyar Joko Tingkir. Lah iya kok ya. Iki langsung. Saiki pongko. Saiki. Mengko. Catatan sajroning ati. Catatan doktor. Matur sembah nuwun.